Ini penting kalau terang. Jadi kalau baleni malih ya. Sing dimaksud dunia ketika dikritik Pangeran iku dunia sing sangka kata dani, sesuatu sing murahan, sing enteng, sing nafsu. Iku jenenge napa? Dunia, napa? Dunia. Tapi ketika sesuatu itu baik dan mengarah kepada Allah, iki jenenge dunia iki masru'atul akhirah. Maka dunia itu di dua status napa? Siji masru'atul akhirah. Dan ini status yang harus kita pakai. Makanya kata Imam Ghazali itu, kowe nak ra nduwe duwe, sak penat-penate urip terus merasa gak punya kenikmatan. Datang saja ke kuburan dan yakinlah semua yang sedang mati keinginannya hanya satu, ingin kembali di dunia dan memperbaiki amal-amalnya. Berarti dunia adalah segala-galanya bagi orang yang sudah mati. Ya, orang yang sudah mati itu cita-citanya satu. La'alli arji, semoga kita kembali ke dunia. Untuk apa? Untuk membenahi semua kesalahan yang pernah dilakukan zaman ini dunia. Terus kamu ingat, fa'ana fid dunya. Ya Allah, alhamdulillah sekarang masih saya di dunia. Artinya saya punya satu kesempatan yang diinginkan semua orang yang sudah mati di seluruh dunia. Tapi malah wali anu surip malah kepengen nang mati. Saking kakean kasus ini, apa? Kakean apa? Kakean kasus. Makanya di sini sirinya para rasul, para nabi itu sering dungo Allahumma tawil umrona, sehingga banyak orang soleh mendoa supaya panjang apa? Umur. Itu karena pas itu yang hadir adalah dunia dengan makna masru'atul akhirah. Tapi ada juga wali dan nabi kadang-kadang dungo, ya Allah, jika sebaiknya saya mati, mati saja. Itu ketika tergambar dunia yang sudah murahan, yang sudah arogan, yang sudah tidak jelas. Maka dunia ini punya dua status sekaligus. Jika prospek bagi Anda untuk masru'atul akhirah, maka nikmati senikmat-nikmatnya. Tapi jika bagi Anda ini sudah menjadi ladang maksiat apa-apa, maka jadikan dunia ini tempat tobat. Karena akhirat itu nggak ada apa-apanya dibanding dunia. Jadi akhirat itu hanya mereferensi dunia, napa? Mereferensi dunia. Ini penting kula aturno. Kadang-kadang wong sufi ku pancen goblok, ora iso ngaji. Dia nganggep dunia mbek akhirat itu penting akhirat, tapi cara maknaninya salah. Lho kowe nganti ning akhirat mlebu swarga itu karena apa coba? Amal zaman di mana? Dunia. Berarti penting mana dunia sama akhirat? Penting dunia, karena akhirat mau efek. Apa? Efek dunia ini yang pokok. Apa? Dunia ini yang pokok. Kalau Allah kan cara ngendikan tidak seperti itu. Allah cara ngendikan gini loh. Akhirat, maksudnya walal akhiratu khairul laka minal ula gini. Sesuatu yang berorientasi akhirat dan kemudian menjadikan kamu nyaman di akhirat itu khairul laka minal ula, itu lebih baik ketimbang dunia ora kok. Kowe nak ning donya nak sapa melek ning akhirat. Ape ora ngarang ngono, nak ning donya melek ning akhirat luwih parah. Kayak melaratem cek ngene iki kan. Tapi kan cek iso ngopi, cek iso mangan tengkleng. Coba ning akhirat gak iso blas. Unyel-unyel malaikat ngawur. Gayamu bareng melarat iso ning donya lara lah nek ning akhirat penak. Aku yakin ora luwih lara. Tak jamin. Ngeraine kan ketara nak ngono. Keliru omongan aku ning donya lara lah sementing nek akhirat penak itu ndak bisa. Kowe nyifati donya nggon lara iku wis rapati ridho mbek Pangeran. Berarti kowe dikek iso ngopi ra syukur, dikek iso mangan ra syukur, anane nyifati donya lara. Berarti rapati ridho mbek Pangeran. Malah dibles-blesno sebenarnya. Kemudian nak pengurus akhirat aku tak tekek. Mak kula mbok pengurus mbok ora sok ben. Saya gak ada rencana daftar dadi panitia napa? Akhirat. Tapi kira tak syafaat ya mbiarno karena ini penting kalau terangno. Makanya Imam Syafi'i masyhur makalah beliau tentang fikih dan tasawuf itu. Nggih saya kutip ya. Dan saya memang saya hafalkan terus makna teman. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wahi iyyaka ansahu. Terus kata beliau mensifati orang fikih fa hadza qasin lam yazuq qalbuhu tuqa wa hadza jahulun kaifadul jahli yasluhu. Itu masyhur. Di dunia ini, identitas di dunia kita, dunia ulama itu hanya dua. Kalau enggak sufi ya faqih. Kamu jangan jadi salah satu. Faqih adalah orang sing qasin, itu qalbuhu qasin, hatinya itu keras, atine atas. Lam jatuh qalbuhu tuqas, gak ditakwa blas. Wong faqih ora ditakwa blas, gak diempati blas. Tapi orang sufi itu hadza jauh ini malah geblek blas, malah parah meneh. Sing sitok atas atine, sitok geblek dari Imam Syafi'i itu. Kena protesnya berarti Imam Syafi'i aja protes aku. Kenapa begitu? Misalnya gini orang fikih. Kalau bapak nyontohkan tuh gini. Orang fikih itu punya aturan. Misalnya kalau rukuk tidak begini nggak sah. Sujud kalau nggak begini nggak sah. Sholat kalau tidak begini nggak sah. Oke, aturan itu baik. Tapi punya keangkuhan berpikir. Misalnya ada orang desa terbelakang. Misalnya di pedalaman Gunung Kidul, Kulon Progo. Ada orang yang ditobatkan orang-orang sufi. Orang sufi itu ya sing rodok goblok-goblok itu. Misalnya nobatkan. Enak wae wong fikih ra melok nobatno tapi tahu-tahu bilang ini sholatnya nggak sah, rukuknya nggak sah, Fatihahnya nggak sah. Dari sing sufi, wah semane nobatno ora iso salat apa ora disahno. Si sufi ya goblok pisan. Ketika ngawal si ajudannya tadi sholat, nggak dikawal. Sehingga banyak aliran di Jawa sholat ala Kalijogo ya ono Fatihah mau meneng tok. Si tok sujud tok. Jadi ini si tok atas atine ora gelem bina tapi muni rasa. Si tok goblok ora tahu nerusno pembinaan. Akhirnya ya mandek ning satu kesalahan dan diwaris ya bergenerasi-generasi. Makanya kata Imam Syafi'i itu sitok goblok, sitok atas atine. Jadi kamu jangan jadi salah satu itu. Makanya kamu aman karena kamu tidak sufi ya, tidak fakih. Makanya nggak masuk yang dikritik Imam Syafi'i. Kamu sufi ya ndak, fakih ya ndak. Makanya kalau Imam Syafi'i ngeritik itu, tapi alhamdulillah saya ndak dua-duanya. Ya ndak sufi, ndak fakih. Karena orang sufi itu kalau ditelusuri, memang kesalahannya terlalu banyak. Kecuali dia mau ngaji fikih. Apa kecuali dia mau ngaji fikih. Kayak tadi misalnya. Sampai Imam Syafi'i zaman itu duka yang menghentikan أسس التصوف على الكسل. Ilmu tasawuf itu dibina. Itu berdasar kemalasan. Loh, saya punya teman sufi banyak. Saya ini kiai loh. Punya teman sufi banyak. Teko ning kula, "Gus, donya wis rusak, sing penting sakniki ngatahno istighfar." Memangnya kita bisa diistighfari Pangeran, di sepuro Pangeran ketika kamu orang alim ndak mulang? Memangnya kowe iso di sepuro Pangeran ketika kowe sugih zakat? Memangnya kowe iso di sepuro Pangeran wis kere ra nyapu masjid teko Jumatan, bareng rokoke diusep-usep ning pojok masjid bar mulai. Enak weh. Ono keran coplok wis dibarno. Memangnya kamu bisa jadi orang miskin seperti itu kemudian dimaafkan Allah? Tidak bisa. Kamu harus terlibat dalam proses sholat. Wis kere ya urun gawe keran, misalnya orang ngono ya urun masjid ya nyapu-nyapu, sing sugih urun dhuwit, sing alim urun mulang. Kok enak. Dunya mbok anggap rusak terus kabeh dhewean. Meneng esuk kan kedhewean neraka ora tak baturi ya mending ngono. Nggak bisa, sufi seperti itu nggak bisa, itu kriminal. Malah Imam Syafi'i dalam satu makalah besok tasawuf, awan wis rondo ini. Saking ekstrimnya beliau. Nah, kenapa Imam Ghazali muji orang sufi? Kitab-kitab Risalah Qusyairiyah muji orang sufi itu sufi-sufi yang kayak kowe. Sufi-sufi yang belajar fikih, kenapa? Sufi-sufi yang masih mau belajar fikih. Kok enak. Jadi sufi itu maknanya sithik-sithik. Zaman wis rusak itu tidak seperti itu. Nak rusak ya amanat Pangeran kon melok dandani. Nah, ketika ra kena didandani sebetulnya nggak masalah, kan ada alternatif. Misalnya gini, ada mobil rusak nggak bisa dipakai. Memangnya mobil hanya itu? Kan ada mobil yang lain, itu jenis fakih. Ini ndak, kamu punya pemimpin hanya dua atau tiga lah biar nggak nyindir. Tiga atau empat lah. Ketika empat ini orang ini gagal, seakan-akan Indonesia gagal. Memangnya Indonesia hanya punya orang empat itu? Goblok sekali kita berpikir gitu. Segoblok-gobloknya apa? Memangnya Indonesia itu milik siapa? Kenapa kamu menggantungkan sama satu dua orang, tiga empat orang? Gampang aja cari alternatif. Terus tapi kan harus lewat pemilu, Gus, yo ngenteni pemilu 5 tahun cepat. Mustafa Ruhin jokno dadi calon presiden. Nak kemen dadi negara tahlil. Karena dekne piye, apa ngomong ekonomi ya ora iso. Ngomong wisata ya haram, ngomong budaya ya haram. Ngomong badan usaha milik negara ya ora roh dekne. Kemudian langsung dibagi bagi-bagi. Tapi kelirunya kita selalu begitu. Ketika kecewa sama pemimpin, seakan-akan dunia ini tergantung pemimpin itu. Mana ada dunia ini dipasrahkan sama makhluk oleh Allah. Dunia ini milik Allah, nggak pernah dipasrahkan makhluk. Bahkan kiai mati pun nggak ngefek pada agama. Dulu sahabat meninggal, agama jalan. Wali Songo, orang-orang pilihan meninggal, agama jalan. Karena Allah tidak ridho dunia ini, agama ini, dunia maupun agama dipasrahkan sama seseorang. Allah yang mengurus dunia ini. Apa nak konglomerat mati terus wong melarat kabeh? Enggak kan? Apa nak wong soleh mati terus wong bejat kabeh? Allah yang mengurus agama ini, mengurus dunia ini. Saking goblokem, nak ono mah kecewa mbek makhluk ini. Terus ya Allah, terus seakan-akan dunia ini runtuh. Ono pegatan sakake saiki ora ono sing lanang. Banyak orang pegatan terus untuk bojo luwih apik. Bojone mati sing wedok malah makmur akeh to ora? Makanya Pangeran nanya manusa iku entek-entekan. Allah nate ngendikan gini, Mas, dalam pegatan. Unik ngendikane Pangeran. Ya rodok manekno wong pegatan. Wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min saati. Kamu tidak usah takut dalam suami istri itu bercerai. Wa iya tafarraqa, jika dua suami istri bercerai, yughnillahu kullam min saati. Bahkan satu-satunya per satu dari kedua mempelai ini bisa dikasih lebih kaya. Banyak enggak wong pegatan terus akhirnya lebih makmur? Dan kenangannya, untung pegatan mas, dhisik aku untuk bojo sing dhisik, Gus. Aduh, suemu goblok. Engko sing lanang karena bosen dijudisi yang untung saiki di bojo konak, bojoku sing dhisik. Banyak enggak orang pegatan kemudian kenangannya itu baik sama yang sekarang? Dengan yang lalu mau gerutut tok, banyak enggak? Banyak. Dulu kita punya pemimpin yang cakap, yang otoriter. Zaman itu pun didemo. Coba kita ini kan mulai dulu anggere pemimpin di demo, kok cek urip pantas di demo, nek mati digo kelangenan. Kelakuan kok ngono. Mulai dhisik nganti saiki. Kiai juga gitu, zaman urip dikerwiti, kok bareng mati kiai penggantinya dikritik ora koyok kiai dhisik. Iku ora, ya coba 66 Pak Karno dikritik, Orde Baru diurus gitu tuh. Nabi yang ngono mangsamu mau presiden tok. Nabi ku kan mukjizat iku ngaji. Jadi mukjizate Nabi ku ngaji, jare masyarakat kono. Mukjizat ora keren blas. Mukjizat iku kudu nganggo tongkat. Dadi seru napa? Dianggap Nabi Harry and Potter. Jadi Nabi ku mukjizat kok mulang. Mulang iku mengatur logika supaya mapan nikmati Allah dan Rasul. Itu mulang. Mereka agak seneng, Mat. Caraku nabi-nabi dhisik ku ditongkat apa, Mat. Dadi seru apa? Seru main seblak pokoke seru lah. Nabi sempat tertarik, ya kepengen ditongkat tahu Nabi tua. Kita ya sangar lah, apa? Jadi Nabi ngalor ngidul gak apa? Tongkat ngono ana sing nglawan, blus terus cemplung segoro. Kan ya seru lah, misalnya ana wong Yogya macam-macam tutuk terus likuifaksi do tenggelam kan seru lah, apa? Jawabe pangeran lucu. Ya mat kejok tongkat, gampang nak masalah tongkat. Sekarang ngetokno wit kan gampang tongkat. Mangsamu tongkate Nabi Musa terus digawe dikai mori terus dikai minyak ya ora dijupukno wit dikethokno ngono mangsamu. Wong sing hebat ku sing nyekel dol ora apa. Ya jajal tongkate Musa tak kekno kowe. Ya ora ana pengaruhe. Wong saiki ning gone Turki digo tontonan ya ora piye-piye. Lah nek mbate jek aktif Pak Turki nantang Israel duel. Lah wong de tongkate Nabi Musa kok digertak Israel rawani. Lah nek tongkat iku tenan nak oh sing sakti sing nyekel dul ora kok perkara tongkate. Nah cara wae dhisik sono HP Nabi Musa, HP Nabi Musa ya luar biasa cara itu. Akhirnya Nabi Muhammad itu sempat kepengin, jawab pangeran unik. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Mat kok gak eling, apa zaman Musa nggo tongkat wong terus do iman. Awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihroni tazahar wa qalu inna bikullin kafirun. Apa zaman Nabi Musa itu terus wong do iman? Ya tetep komentar jare tukang sihir. Padha wae. Nggo mukjizat ora padha wae, wong nek trae berdua ya tetep berdua. Zaman Pak Karno sing tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Pak Harto tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Mega sing tukang ngeluh sampai saiki sing tukang ngeluh ya wis nggo kegiatan. Kiai yang ngono. Kadang ada kiai saiki misalnya ora koyo zaman Mbak Arwani, Mbak Zubair. Memangnya zaman Mbak Arwani wong Kudus ngaji kabeh. Mangsaku ya kelakuane wis ngono-ngono wae. Misale kula ya kadang ya wong komentar. Gus wae ora koyo zaman Mbah Nur Salim. Lah aku wis dididik bapak, zaman Mbah Nur Salim apa wong ya ngono. Mbak bapak zaman Mbah Nur Sam apa ngono sampai zaman Mbah Sunan Bonang misal. Ayo jajal. Saya wong Yogya misalnya, saiki ora koyo zaman Mbah Ali Maksum, Mbah Munawir. Memangnya zaman iku wong ngaji kabeh. Ya ndak juga kan, sak rohku kiai nak ngaji sing ngaji ya wong ngono-ngono iku pancet wong iku. Itu pengalaman. Mulane ketika Nabi Muhammad kemudian mujizat kat Nabi Musa jawabe pangeran awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Apa zaman Musa terus do iman, Mat? Padha wae nggo masuk go tongkat ngalor ngidul ya. Biasa wae, Mat. Gak usah mujizat-mujizatan mulang wis ngaten. Lho kula lho umpama tawani pangeran mukjizat kok sing karya Musa. Kula mboten purun. Ya perkarane kok malah lucu. Nabi ngalor ngidul kok tongkat. Nabi Musa itu tongkate biasa, Kang. Sing kondang ku wonge. Lah saiki ijek ning Turki. Nek kata tenan jek top Israel tuntas ya. Suwabet terus likuifaksi, tutup suwabet meneh dadi negara bebas wong Israel. Terus Rajab Tayyip manggon kono. Aneh-aneh gitu. Subhanallah.